sampun munyo gending gambir sawit. Tondo yekti kabuka wareng suka parisuka wonten ari kalenggan dalu menika. Kula sakadang makarya wonten dalipun Bapak Paimin. Para tamu kula tur pinakeni mardi mardikane penggalih sugeng mirsani sugeng nderek suka parisuka. Pamirsa men dalem lumantar radio Pesona FM sugeng midhangetaken dhuwun. Kawula nuwun. Ngipi mangan beton ngan
ye yo ya yo. Joget.